Tentrem rahayu ing patunggalipun Gusti Yesus. Kula Setiono saking GKJ Meranggen, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabda Winedar dinten Kemis 17 Agustus 2026. Sabda winedar ing dinten menika kaparingan ira-iraan gesanging katresnan kados Gusti Yesus. Minangka dasaring sabda kapethik saking Efesus gangsal ayat 2 ingkang mekaten. Lan padha lumakuwa ing katresnan kaya dene Sang Kristus Yesus uga wus ngasihi kowe kabeh lan masrahake sarirane kanggo kita minangka pisungsung lan korban kang arum kagem Gusti Allah. Ngrimati iman kapitadosan dumateng Gusti menika kedah dipun tindakaken dening tiyang pitados supados gesangipun tansah jumbuh kalian kersanipun Gusti. Menawi kita mandheg anggenipun ngrimati iman kapitadosan, iman menika ugi saged ical katresnanipun Gusti Yesus ingkang sampurna dados ancas tujuaning gesangipun para pitados. Sinaosa kita mboten saged gesang sampurna kados Gusti Yesus, ananging menawi kita sumadya ndandosi lan mranata gesang kita, tamtu sangsaya dinten gesang kita sangsaya prayogi saged mujudaken katresnan ingkang tumuju dhateng kasampurnanipun. Rasul Paulus wonten ing seratanipun dhateng pasamuan ing Efesus ngatak pasamuan supados purun nuwuhaken iman kapitadosan ing saklebeting gesangipun. Gesang minangka putra-putraning pepadang. Gesang ing pepadanging Sang Kristus ateges kedah nglajengaken gesang ingkang nulodo dhateng katresnanipun Gusti Yesus. Kalih perkawis menika ingkang saged damel kita dados putra-putraning pepadang. Dados pribadi ingkang tansah ngumpadi nindakaken kersanipun Gusti ing gesang saben dintenipun lan nebi perkawis-perkawis ingkang awon. Budidaya nindakaken menika sedaya badhe ndadosaken diri kita tansah tuwuh ing iman kapitadosan. Satemah saged gesang kebak katresnan kados gesangipun Gusti Yesus. Pancen gesangipun saben tiyang menika unik. Cara gesangipun ugi beda-beda. Ananging perkawis wigati ingkang kedah dipun gatosaken inggih menika tansah budidaya tuwuh lan ngrembaka. Nalika kita purun tuwuh ngrembaka, mbok menawi kita saged ngalami dawah utawi gagal. Ananging kita kedah enggal-enggal menyat bangkit lan nglajengaken gesang kita. Wonten wekdalipun kita dawah lan wonten wekdalipun kita menyat malih kanthi pitulunganipun Gusti. Kanthi mekaten kita nglampahi gesang ingkang jumbuh kalian kersanipun Gusti. Mekaten sabdanipun Gusti. Gusti tansah berkahi. Amin.